kecamatan. Malah mau foto KTP piye maksudmu? Ya ora apa-apa ta. Gah, fotoe surat nikah ngono lho. Lah piye? Wayahe kan ngono. Oh, ngono. Durung wayahe aku. Kok ya? Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngaleke. Biyen aku duwe pacar, anake Pak Tukiran, diakol pecah ono ning pinggir perapatan. Terminal Madiun Ngawi gentelanku ora bakalan aku ngaleke. Biyen jaman semono, kowe janji karo Tak aku, tepati lho bojoku. nanging nyatane kowe ngingkari Tak tepati wae. janjimu. Lah aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Lah aku kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu neng dompetku. Opo kowe ra kroso, tak batin saben dino, ra bekalilan fotomu ning dompetku. Opo kowe ra kroso, tak batin saben dino, ra bekalilan jenengmu ning Ngaku sitok. Lah jenengmu wis ning atine kancaku lho. Aku lho. Sing angel ya kuwi lho. Berat deh. Angel, angel. Angel pol. Aku tak bolo Mas. Bahaya. Tak ning kene aku. Aku rada bolo. Wis kene aku. Ayo Ning kene Mas jauh ya. Aku bolone pusat. Ya ning kene aku. Terminal Madiun Ngawi gentelanku ora bakalan aku ngaleke. Biyen jaman semono, kowe janji karo aku, nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Lah kowe ngapusi nopo? Ora sine ora krasa ae. Lah aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Lah aku kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu neng dompetku. Opo kowe ra kroso, tak batin saben dino, ra bekalilan fotomu ning dompetku. Tenang lho ya. Opo kowe ra kroso, tak batin saben dino, ra bekalilan jenengmu ning atiku. Wah, sekian. Bayar piye? Lho, sing tapi kasar. Terminal Madiun Ngawi